Hai Bes, iki aku apa masak mie ala simple enggak sih ala pedes sing pedes soalnya nek sambelnya nah iki lebokne wae sambelnya yo guys. Nah lek aku iki nggo sambel terasi. Soalnya aku duwene sambel terasi karena aku seneng banget ambek terasi yo. Nah bar ngono terus lebokne banyu, terus tambahi endok, nunggu sampai mateng sik, bar ngono aduk endoke lek wis mateng ben orang anu nempel, biasanya nempel guys. Meskipun iku apa jenenge teflon. Iku lah pokoknya nggak nempel ya, terus tambahi bumbu-bumbune, bumbu mine maksudnya ya bumbu-bumbu iki nggak tak tambahi garam mas aku ya guys, soalnya wis neng ikune apa jenenge yang sambelnya wis enek. Nah terus masukne lah mine, lebokne mine iku enek mie enek apa jenenge wortel karo tahu kuning. Aku seneng banget rai like, tak tambahin mie ngono ki. Terus bar ngono ya guys, nunggu sik tak aduk-aduk pokoknya lah, intine diaduk-aduk ben iku banyune iki kurang sakjane guys, engko kita tambahi tapi ora ke video koyone apa tak video ya lali aku juga. Ya wis lah bar ngono intine terus ayo guys tak iringne wong aku nyuci piring sik. Nah terus bar ngono ternyata wis